Udan angin gas di tasan ngarepan. Kita nabruk kabeh. Ngedeni angine jalan. Ayo ra ndelok yo. Banjir kok jalan. Ayo. Tak resik jenan kayak wit-witan. Bahamu wedi Pak Lan. Tak kira iki kau ambruk mahku cagak kae iki. Angin nemen janan letuh. Wah, dan nomen. Nganti ember pek banyu pek. Lah san udan angin endi pek pek? Udan angin no. Ngedeni pek yo. Maku dulu nanti pek. Banyune. Oh. Ki medhik girah beh. Pas beh tas iki bek manfaat bek. Beh. Pas wonge bek girah iki. Beh iki jek ambalne bek udane bek. Nggih. Ale, pas lho. Letuh iki canane iki. Pak Palan barang Dit. Nyawa ngono. Kan ngono. Ya. Ngono. Kali tesengon ambruk yang gede. Tesengon. Lampu barang. Lampu di? Lampu kulane Mas Dulang. Mosok. Heeh. Nyuwantol kabeh wau. Deh. Lagi. Lho, kamu bayangin? Apa? Sama Dit. Dhuwur ya kok. Wah, meneh jero lho. Gerata. Oh, nggih. Aku metu. Wah, udah nje mantel lho. Sing ngene ketoke gitu. Hah? Sing ngene opo kuwi? Rale. Sae wong nek Pak Supari iki. Yo. Eh. Camel kayak karo Siti kae. Bawa. Pastria. Iki cece iki. Nyapa tasange? Tang dhisik diluk tang yo, tak benek lampu tang yo. Aja loro nganu tok lho. Yo Pak Lan yo. Enaknya saya palan kok. Meru. Oh.
Sama kono le. Tang aja jak nendi-nendi sik enek nganu petambruk tok. Nah, nih. Oh. Mosok walan? Bah. Oh. Ojo playon. Daneh walan. Oh, udan kok. Ngiyop sik le. Udan walan. Bene sik walan. Sing ndi tangmu kabel kalau walan? Nyeblok kabele. Oh. Wah. Diambal nih angin ngedeni Pak angin saiki Pak Lan yo. Heeh. Lho yo. Wah iki tanduran Mbok De. Bah. Tebu nih. Tebu. Piye Pak Lan iki menak Pak Lan ra sogok Pak Lan. Bah lampune nek gawe iki. Kena Pak Lan yo. Wah, nanti mencelat dalam nih. Etan oke yon. Oh. Buritane Pak Pelan. Akeh po. Cokah. Rokok. Loh, piye, Piye iki letuh iki? Kakote ae no. Jangan enak ngonten iki. Pokleki. Tambahane, Bro. Itu enggane. Oke. Tip kawane, dipokeki kena dipokeki. Dipokeki ya, Yon. Dipokeki, Yon. Oh. Wah, nemen. Iki unggahane pe Pak Lan iki. Unggahane kabel iki. Wah, nemen ya. Iki lampune piye iki? Apaan iki? Jo lampu dalan sone no. Iki piye Pak Lan? Benakne iki papat. Mebek gira. Wes no. Mebek gira pawon. Wah iki nomen. Endi Pak Lan ade? Unggah niki piye? Unggah niki. Tak resik ndi-ndi. Nah, numpak wonten Pak Lan? Balik. Enggak. Ayo. Mana lamban kok Lan iki? Lah yo, Kencang lah. Kencang lah. Ana strume lho, motormu nyenggol nyetrum iki. Candit wis. Nyet cocok jane. Oh, Walan. Bisu ana Walan. Lah. Oh. Ora wani jamping kan Walan. Ya jan jamping wani. Jamping. Lho. Sapu lebu, mbak angin. Oh. Ayo. Glek kentar saiki. Heeh. Keren. Kok poh banjir kali dan. Ngising banjir. Ora apa nang terus. Kender Dan ya Lan. Tita ora ngising jek kok ngeterne.
Terong malah bablas kender. Disele Wahib iki disele. Kenter. Dia. Jane munggah Tito sama enak loh timbang mbok gender. Wis sama enak, Dit. Iki. Oh, peh. Jan. Enggak tak waras. Enggak tak waras wonge. Lampune. Enggakno walan lampune kok. Enggakno. Cop nganu petol kok ngono. Pitingane. Oh. Lho kene ndi kene? Lho. Kene renek. Wah, ana asang lho kan. Beh. Iki. Oh. Bene sik kono walan. Masamu. Buk kon kowe ambruk lho. Beh. Apa-apa wis terima apit. Heh? Piye? Nyadi wae. Nganune dipokeki. Heeh. Emang ngono lho, Dik. Ayo Mbak Dik juga HP ya. Manyo, Mbak. Dia aku golek pete iki. Iki lalap. Anak rayon. Apa? Petene. Begira gur diwehi loro lah ane. Begira mau wehi loro piye to? Piye lho? Ndi? Goleki bro tinggi dhewe kan. Tinggingan dhewe mbok dhewe. Jaremu golek. Ulah piro telu. Ndi urung Nggih, angkrem liya nok. Apa? Petene. Monggo angkrem penyapa yon. Pok. Nggih, angkrem liya nok domongi. Beda kemilian ket mausan. Kek kalian dilebane simpak Mas Wit. Heeh. Buke ambruk Mbak De. Bruke idol kono ambruk. Heeh. Etane Pak Bandi lah. Heeh. Ambruk ngetan. Ambruk ngetan. Oh. Wah, ayune gede. Rontok kabeh. Ndi kabele? Wah, kabele mangane kene nek benakne. Wah, pengen nang liwat. Bah, antiyane rong mari.